Nuwun sewu. Kula tak takon kalih sampeyan. Ya, Rikala perang gedhe sinten sing dadi ratu wonten Majapahit? Sinuwun Prabu Brawijaya. Sapa sing tanggung jawab negara Majapahit? Sinuwun Prabu Brawijaya. Nek ngono patine bapakku sing tanggung jawab kudu Brawijaya. Ibarat kowe iki arep negara kowe mbok ketok saka ngisor. Ben rubuh kabeh. Ya Dipati, sepurane ya. Aku mung sak demo ngelingke. Aja nganti lelakon iki nunggak semi. Kelawan pakartining ramamu. Dadi sediamu ki arep balela. Yen lakon kowe balela, iki bakal ana perang loro. Girang-girang Majapahit. Timun musuh duren. Timune manggon Granti, durene Majapahit. Sengara kowe kelakon. Aja guyu kowe. Mau Dara, kowe aja ngilani dadane liyan. Kena kowe dipenemu. Nanging kanggone wong-wong saka Kabupaten Granti. Niat aku wani bangga tak ladeni budi tak sembadani. Aja ngipi kowe bisa ngadepi Brawijaya Majapahit. Lamun to mau Dara isih duwe ambukan.